Kahyangan Suralaya. Lah sinten to ingkang kepareng asta pusarane Kahyangan Suralaya mapan wis wonten tilahane dewi-dewi. Dosa 10 nama kekasih inggih punika ingkang bebisik Sang Hyang Bathara Guru. Ya Sang Hyang Manikmaya, ya Sang Hyang Jagatnata, ya Sang Giripati, ya Sang Hyang Pasupati. Resi Narada ingkang minangka dadya kami tuane para Jawata katitik punika Jawata kang lantik panggrahitane putus marang sasmitane Widodara Widodari. Parangkiri sedaya sandhara tidhem tatan wonten Nyawabawa. Jroning cipta hambung hangentos lumtrisih sabda pangandikane Sang Hyang Manikmaya. Mangkono to pangandikane Sang Hyang Manikmaya ingkang dereng kawiyosing lisan. Kakang Resi Kaneka putra Kakang Pandhawa mau kulun padha raharja sowan kitana ngarasa ulun kula Bathara Brahma saking berkah pangestu Paduka Rama kulun sowanipun putra Paduka pun Brahma winanti karaharjan boten aku sugeng bekti putra Paduka mugi kunjuk wonten ngarasa Paduka Rama ingkang Adi Guru. Wale-wale menapa Kakang Resi Narada yektosipun sampun sawatawis dangu jeneng ulun tansah anggerantu praptanipun Kakang Resi Narada awit menika wonten ing Kahyangan Suralaya wonten gara-gara mawantu-wantu gura-gur nita kagiri-giri kang lekasi karya maambal-ambal. Punapa sababipun Kakang Resi Narada dini gara-gara ingkang wonten ing Balimarju Kunda Manik menika Kakang Adi Guru. Bapilih Paduka Adi Guru tansah andhahar menapa wonten ing marca padha wonten kayu ingkang mawi teja twin sila ingkang mawi cahya Kakang. Bapilih mekatena Kakang Prayogi ngal kabunduta kewala kinarya cagake Balimarju Kunda Manik. Adi Guru tebih saking sabda pangandika Paduka Adi Guru sababipun ingkang dados gara-gara menika diti kayu ingkang mawi teja twin sila ingkang mawi cahya sebabipun wonten titah ingkang mapan wonten tepis wiringi samudra kidul ingkang dereng sampurna menika badhe nyuwun pangadilan kaliyan para Jawata. Dados menika wonten titah ingkang dereng sampurna ingkang badhe nyuwun dhateng para Jawata mekaten Kakang. Inggih Adi Guru. Lajeng titahipun sinten mapan wonten tepes wiringe samudra badhe nyuwun pangadilan Kakang. Mbok bilih Rakanta Siti Pangudal-udal menika badhe ngaturaken sedayanipun menapa jeneng pun Adi Guru mboten dados duka dhateng Rakanta Siti Pangudal-udal. Kakang Resi Narada suwawi enggal paring pangandika Kakang jeneng ulun boten badhe duka dhateng Kakang Resi Narada. Nggih, mbok pilih mekaten Adi Guru. Matur prasaja kiwala. Menika yektosipun ingkang dados gara-gara
Guru-guru nita kagiri-giri mawantu-wantu kekasih karayon kang mapan wonten tepis wiringing samudra kidul didi kayu ingkang mawi teja twin sila ingkang mahwicaya kajawi menika wonten Punangkama. Punangkama menika Wadi Guru bilih mekaten prayogi kakang lajeng sinten ingkang dados utusane para Jawata kakang mboten sanes menika putra handika pribadi pun Brahma menika kedah nglepasaken pusaka saking Kahyangan Suralaya Adi Guru. Mekaten prayogi kakang kula Bathara Brahma kula wonten timbanane kang adhawuh pepukulun mula jeneng kita aja wedi kangelan ulun amiji marang jeneng kita lepasna pusaka saka Kahyangan Suralaya tamakna Punangkama kang mapan ana tepis wiringe samudra kidul. Pomo-pomo aja nganti ora nganti tumama marang Punangkama kang mapan ana segara kidul. Sampun nerang dawuh pangandika Patuko Rama Bukulun. Pramila saking menika putra patukun keparengan nyuwun pamit madal pasilan. Iya muga-muga ledha ing karya. Kawula nyuwun pamit. Pituduhe Bolong Warudaya Negara Adi Guru ngaturaken sewu apuranto Adi Guru wonten wigatos punapa Kakang Resi Narada menika Punangkama ingkang dipun lepasi pusaka saking Kahyangan Suralaya menika malah menika badhe minggat dhateng Kahyangan Suralaya Adi Guru. Kakang Resi Narada kakang punapa to sababipun kok wonten Punangkama wonten tepis wiring samudra kidul. Keparenga Rakanta Siti Pangudal-udal menika badhe medharaken sedaya lampane kang sampun kebatut Adi Guru. Ning lho sewu saderengipun kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos duka Adi Guru dhateng Rakanta Siti Pangudal-udal. Inggih Kakang sendika ingkang dipun wedharaken kewala. Mekaten Adi Guru. Rikala semanten pun Adi Guru nguasani sedaya bawana
Rikala Adi Guru menika badhe nyuwurpi kawontenanipun bawana ngangklang jagat ngungkuli samudra kidul. Mongko rikala semanten ingkang saged ngaturaken kemaramanipun pun Adi Guru mboten sanes pun pramoni. Lah gegandhengan pramoni wonten kalanganipun kawidodaren nandhang kalepatan saengga Adi Guru menika tega ngungkuli samudra kidul nitih lembu handini nyumurupi anggenipun Tarabrata pun rakusa badhe nyuwun pengadilan kaliyan para Jawata. Wong wilahing mangadu nama sekaring bahwana langkung dados kedadosan ingkang kados mekaten Kakang. Lah nggih. Lajeng prayoginipun kados pundi? Nggih menika kala wau gegandhengan pun wujud ingkang kados mekaten kala wau monggo sami sidang siring kewala. Sebabipun mbok bilih menika boten dipun sirep dipun wontenaken pangruwatan dene punangkama ingkang badhe nyuwun pengadilan niku ngantos kelatur-latur ngantos kadangon anggenipun badhe murka. Saya munggah teko papan panggonan kang katon edi beni. Wewangunan padha pating pancorong pating pancurat nganti-nganti mlerengi panduluku saya meneh. Sing ngasta busarane pepangunan, tansah nganggo anggon-anggon sing sarwa wangi, gandane uga padha pating galebyar pating pancurat nganti mlerengi panduluku. Iki papan iki ana papan ngendi iki sejatine? Yen takon ana papan kene sejatine iki ning Kahyangan Suralaya utawa Repat Kepanasan. Kahyangan Suralaya. Sapa sing ngasta pusarane Kahyangan Suralaya? Yen jeneng kita takon iki sing ngasta pusarane Kahyangan Suralaya iki para dewa kang wis nguasani kahyangan kene. Oh ngono, ya tiwas kebeneran. Dekaguwana kene ora sia-sia ateges aku cethuk karo sing nitahake marang jiwa ragaku, mula aku njaluk keterangan saka sing ngasta pusarane Kahyangan Suralaya kene. Jeneng kita arep njaluk katerangan apa wae. Ngene. Senajan aku bisa munggah ana ing Kahyangan Suralaya sejatine aku ki durung duweni jeneng. Lan sapa sing nitahake marang jiwa ragaku, mula aku kanthi banget njaluk tetenger sapa sejatine sing kirja jiwa ragaku lan sapa sing dadi aranku. Yen jeneng kita njaluk utawa pitakon kang kaya mangkono, jeneng kita iku kang wujud gendang gumulung. Apa werdine aku dijenengake gendang gumulung? Tan kontho tan kanthi tan kudung tan sarung wujudira mung sirah lan gembung. Ya tak agoni wujudku kaya mangkene. Nanging sapa sing dadi aranku? Yo jeneng kita iku kang aran Bambang Kamasalah. Apa werdine aku diarani Bambang Kamasalah? Sebab dumadimu iku dumadi saka kama kang salah utawa kama kang wurung. Oh ngono. Iya. Mula iki sejatine kamane sapa sing dadi jiwa ragaku iki? Ora ulun silak ngakoni kabeh lelakon kang wis kawuri, sejatine jeneng kita iki tutah ulun. Oh la dalah. Tiwas
wujude blebak alang-alang bergebekan kayu aking wis akeh banget mapan ana panggonan kene. Yo coba tak incipane. Weh panganan aja sira salah dumunung. Iki sejatine blebak alang-alang berbekan kayu aking dadi memangsane Bathara Kala. Coba tak incipane. Olah dalah. Ana setitik sing entak enak. Sing enak tak rasake iki kok ana wit-witan. Sing wujude wit duwe ulu godhonge ronce-ronce iki wit opo iki? Weh, iki miturut dawuhe para petani iki wit aren. Iki ana blebak alang-alang bertekan kayu akik ya kuwi sing cedhak wit aren. Iki nalurine nalika ana petani menek wit aren yaiku deres kembange aren ladinge disempitke ana ing wite aren bareng petadine menek ladinge ceblok ya kuwi nibane karo sing menek iku mau nganti gedhe tumetes ana blebak alang berbekan kayu akik critane kaya mangkono. Mula aku prayogane tak balik marang wong tuaku tak njaluk pengadilan mangan menungso. Aku bali meneh Bapa. Bathara Kala napa jeneng kita bola-bali balik maneh. Manggene Bapa. Iki sakwise aku nemu. Ya Bathara Kala menawa jeneng kita ora kena diundurake marang ya kuwi jeneng ulun. Mula iki ana titah sing kena kok mangsa. Nanging syaratane piye? Syaratane menawa menungsa iku mau wis diruwat karo dalang. Mula jeneng kita ora kena gembok singgol marang titah sing diruwat karo dalang. Sebab iku dadi sabdane Gusti Kang Maha Kuwasa. Oh mangkono. Ana. Titah sing kepriye? Ya kuwi kang kalebu carita Pejajaran. Coba enggal dituduhake apa sing kalebu carita Pejajaran. Iki ana jabang bayi. Menawa lair mung siji ora nduweni sedulur. Kuwi jenenge mbuh lanang mbuh wadon jenenge unting-unting lemunting. Kuwi kalebu carita Pejajaran. Dadi kaya mangkono. Iya. Ana iki jabang bayi sing lair meneh nanging duweni dulur sing urip mung siji kuwi jenenge unting-unting kebanting. Unting-unting kebanting. Ya. Ana maneh, ana duwe putra loro, kuwi iki kakung kabeh utawa lanang kabeh kuwi jenenge Saramba utawa Margana. Yen putra loro ya kuwi lanang kabeh, ya kuwi uger-uger lawang. Oh, lek loro lanang kabeh uger-uger lawang. Yen wadon kabeh kembang sepasang. Lek lanang wadon Gedana Gedini utawa Gedini Gedana kuwi kalebu carita Pejajaran. Oh ya. Lek jumlahe telu yen sing wadon ana tengah kuwi jenenge sendang kapit pancuran, yen lanange sing tengah pancuran kapit sendang. Kuwi ya kalebu carita Pejajaran ya kaya mangkono. Lek jumlahe papat lanang kabeh kuwi jenenge Saramba utawa Margana. Lah lek wedon kabeh kuwi jenenge Sarimbi utawa Margaini. Kalebu carita Pejajaran ya pancen kaya mangkono. Lek putrane 5 lanang kabeh kuwi jenenge Pandhawa. Yen wadon kabeh Pandhawi. Yo. Lek Pandhawa nglumbungi aku krungu Pandhawa nglumbungi kuwi umpama sing wadon ana tengah sing kiwa tengene lanang kuwi Pandhawa nglumbungi.
Dadi kaya mangkono. Ya kaya mangkono. Ya yen kaya mangkono ora akeh sing tak takokake. Menawa aku akeh dadi dukane wong tuaku. Ora iki tak titipi, ya kuwi paweling mbok menawa ana jabang bayi lahir wuku Sinta wayang perang bakat Madha Siyabala Langkir kuwi carita pejajaran. Ana meneh temanten anyar sing lagi durung sepasaran kok wayahe surup mlaku dhewe ora ana sing nganteni, wayah bedhug mlaku dhewe ana sing ngancani, yen mangan kok ya kuwi dadi memangsane Bathara Kala. Utawa ana meneh jabang bayi kang lagi ngarepini utawa mbobot kok mangan ngadepke longan. Kuwi ora prayoga. Oh dadi kaya mangkono. Utawa wayah surup kok angklong-angklong ing lawang kuwi ora prayoga. Yo yen kaya mangkono wis ora akeh sing tak takokake, tak jalu pamit, tak goleki memangsanku menungso kang kalebet carita pejajaran. Nyuwun pamit, Bapak. Piompong Adi Guru wonten pangendika Kakang Resi Kaneka Putra paduka maringi Kakang. Mangastu namaskaring Bahwana langgeng katang Jawata den titah Maratapada kang lagi ana ibune wonten pangandika ingkang adhawuh bapakne padha raharja ibune
Inggih saking berkah pangestu paduka tansah winantu ing karaharjan boten langkung sungkem pangabekti kula kunjuk ngarsa paduka bapakne ya tak tampa raliwat prayogakna lungguh ira ya ibune inggih bapakne wadon sing tak paringi ya kuwi asma Si Genduk Titis Anggun Mirandayanti iki kalebu carita pejajaran mula prayogane supaya lepas saka sukertane bisa rahayu widodha kalih saka sambikala ayo mbok menawa iki ana wektu sing prayoga diundangke dalang diruwat nyuwun berkah Gusti Kang Maha Suci ngaten bapakne iya kejaba iku ya ibune aku dhewe ya kuwi Bapa Suratna iki duweni sedulur ya kuwi sedulurku siji dadi loro karo aku kakung kabeh kuwi kalebu carita pejajaran mula iki ya ngiras pantes bebarengan karo putramu diruwat pisan mekaten iya inggih prayogi menawi mekaten lajeng kawula kados pundi bapakne iya mula iki jeneng sira ya Sumarni Ibu Sumarni kuwi ya mangkono putri tunggal putra tunggal wujud putri iki kalebu carita pejajaran mula prayoga diruwat iki bebarengan diruwat supaya kalih saka sambikala tansah pinanggih rahayu bidodho pikantuk berkah saka ngarsane Gusti Kang Kawasa mangkono ibune inggih mugi-mugi sedaya-sedaya ingkang sae menika dipun kabulaken dening Gusti Kang Maha Suci bapakne iya ya ibune ning prayogane mangkene lajeng kados pundi mula jeneng sira ngupaya sesajine pangruwatan sak cukupe inggih lajeng paduka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki waspadake ana titah saka Marcapada iki titah saka ngendi? Inggih kula menika saking leladan kalih Pak. Saking leladan kalih kula ingkang kawestanan Bapa Suratna. Iyi, Bapa Suratna Padha Raja inggih saking berkah pangestu paduka suwan kula winantu ing karaharjan boten langkung sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka para dalang. Ya wis natawa prayogakna lungguhmu inggih